Hai Yu kan sama kita lagi. Thank you.
Tinggal
seliramu moso maksud kula ngeten Pak Slamet. Menika sekar menika kula aturaken panjenengan langsung dipun paringaken dhateng ibunipun. Dados menawi kula ingkang nyaos Ibu Slamet, mangke panjenengan mesti anten pretungan kalih kula gitu. Kula nek panjenengan penaturi nyekar sekar menipun aturaken kalih nyonyaipun ateges kula boten nungkak krama. Nggih, boten napa-napa. Dasare priyayi gagah ganteng niki gandengane mesti ya neng pinggir kali yo tunggu ayu kawan kita tunggu matur sembah nuwun Mas Fandi, panjenengan sampun ngersani live streaming kali panjenengan nenggah wonten kantor nggih. Menawi hiburan saking Mbah Mojo kagem panjenengan. Matur nggih panuwun panjenengan sampun live streaming sinar bari musik. Pokoke sak jose dan titip salam kepada Mas Fandi jangan lupa bahagia. Thank you.
Oh.